Ruwatan upacara tradisional kanggo nolak bala ing budaya Jawa. Tembung ruwatan iku asale saka tembung Jawa, yaiku ruwat. Tegese bebasake utawa ngilangi sial lan bale. Ruwatan iku sawijining upacara adat kang digelar kanggo nyuwun berkah, keberhasilan badan, lan ngilangi energi ala sing ngancam wong utawa papan tartamtu. Upacara iki isih lestari lan asring ditindakake dening masyarakat Jawa, utamane ing tlatah Jawa Tengah, Yogyakarta, lan Jawa Timur. Tujuan ruwatan. Tujuan saka ruwatan yaiku supaya wong kang diruwat bisa bebas saka panandang, kesialan lan apes. Kajaba iku ruwatan minangka usaha kanggo nyelarasake hubungan antarane manungsa utawa mikrokosmos karo jagat lan kekuatan gaib utawa makrokosmos. Wong kang kagolong superta kayata anak tunggal utawa lair kanthi ciri-ciri khusus diyakini butuh diruwat supaya uripe luwih aman lan ayem. Asal usul lan sejarah. Ruwatan wis ana wiwit jaman pra-Hindu. Nalika masyarakat isih ngugemi kepercayaan animisme lan dinamisme. Mengko tradisi iki ngalami akulturasi karo ajaran Hindu, Buddha, lan Islam. Salah siji cerita kang nyengkuyung tradisi iki yaiku Bathara Kala, makhluk gaib ing dunia pewayangan kang diyakini mangan anak-anak kang lahir kanthi ciri sukerta. Mula wayang kulit nganggo lakon Murwakala asring dipendhasake nalika upacara ruwatan. Jenis-jenisnya ruwatan. Ruwatan bisa tindakake marang manungsa, barang, panggonan, utawa wilayah. Ing andhap punika saweta jenis ruwatan. Ruwatan sekerta yaiku kanggo wong kang lahir sekerta, ternyata anak tunggal utawa ontong-anting, anak kembar sepasang. Ruwatan massal yaiku ruwatan bebarengan sing diandani dening pemerintah utawa sanggar budaya. Ruwatan panggonan utawa barang yaiku kanggo omah, panggung, toko, pabrik utawa papan wiyah. Ruwatan alam yaiku upacara kanggo nyelarasake hubungan karo alam, ternyata ruwatan laut, gunung utawa lemah. Organisasi lan unsur-unsur upacara. Provinsi ruwatan dipimpin dari dalang kang mindakake pangalatan wayang kulit. Nganggo lakon Marawakala unsur penting ing upacara iki antarane wayang kulit dipentaske nganggo lakon khusus sing critakake Bathara Kala. Sasaji anrupa saga jajanan pasar bunga lan kembang telon. Siraman prosesi adus kembang kanggo ngresiki awak lan batin. Doa lan mantra anak dogong tembang lan donga nganggo basa Jawa kuna utawa campuran doa Islam. Motong rambut lambang kanggo ngilangi energi ala saka badan. Nilai budaya lan filosofi. Ruwatan gawe nilai-nilai luhur antarane spiritualitas, nguatke hubungan menungso marang Gusti Allah, harmoni sosial, nyarasake urip antara menungso lan alam jagat gaib.